Hong Ulun Basuki Langgeng kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh pining sepuh, saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati. Wekdal menika pramugari ngaturaken sugeng sonten sugeng rawuh, ugi sugeng pinanggihan malih kebiar adilugu seni Budaya Jawa Timur ala Tenger. Sesarengan sound system profesional Nirwana ingkang mijil saking Mororejo Tosari Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun panikani dening Cak Usmin ingkang dipun pimpin Om Kirno. Wedal menika ugi makarya Take Production ingkang mijil saking Tlatah Kayu Kebek Tutur Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun paringani Cak Tikno Bayu Nugroho. Wedal menika ngantos mangke dalu panjenengan makarya kalian tayub campur sari Adilaras ingkang mijil saking Tlatah Ngadiwana Tosari Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun paringani Jadi Pribadi. Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati, saderengipun panjenengan sedaya wedal menika nindakaken seni joget langan beksan langkung wring pramugari badhe gelar salah tinggalipun artis ibu-ibu warangana saking Kito Malang ingkang dipun iring gending Aneka Jula Juli. Semoga Bapak Ibu hadirin sekalian, di sini tiba saatnya Mangayu Bagyo Hajat Romo Sukarsi bersama Tayub Campur Sari Adilaras Ngadiwana yang dipimpin langsung oleh Cak Adi pengendang Tayub Malang Raja Timur Indonesia. Diawali Neng Suryama Dugel Wibowo, Neng Eni Sukaji dari kawasan Bocor Wakir Malang, Neng Lili Wijayanti dari kawasan Wonogiri kawasan Neger, Neng Yani Kostoyawati, Neng Ratih Nono Pribadi, Neng Ayu Madewi salah satu artis cantik Ayu Baheno dari kawasan Kota Ngantang, Kabupaten Malang. Inilah Boe Adilaras Ngadiwana, Neng Titi Adilaras, salah satu artis yang punya sanggar seni di kawasan Ngadiwana. Tidak mau ketinggalan, inilah Boe Putri Gunung, Neng Sujarti Lokitawati dari kawasan Barisan Malang Selatan Jawa Timur, Neng Elo Pribadi, Neng Asih dari kawasan Kepanjen Malang, yang satu ini adalah Neng Dewanda, 15 artis Waranggono yang menghibur panjenengan sami. Inilah Boe Pandu Budoyo Binangun Bumiaji Kota Wisata Batu, Neng Yati Juliarno, tidak mau Neng Intan dari kawasan Turen, Neng Lia dari kawasan Singosari, Neng Kumala salah satu artis yang punya sanggar tari di kawasan Brongkos Kabupaten Blitar Jawa Timur. Marilah kita saksikan bersama.
Adi leres. Hadat Jawa Jati lalekno iku tradisi aja nganti lali. Bala dikelompok nono Mara Raja ngurmati kajate Bapak Ibu Rama Sukarji. Sing penting sanak dulur bala wis nglumpuk dadi siji. Iki tayub ya campur sari mulane nek guyub bakal lestari. Sing penting kajate bisa lestari. Sugih harawuh dumateng para tamu daya mangga pinara kang sekeca para rawuh kakung amiwa putri. Mangga mirsani seni lan paguyuban kita tayub campur sari pinaringan asma. Mangga ditingkatno uga dilestarekno kabudayan Jawa aja ditinggalno. Monggo Cak Nur jenengan mawon. Lah wis dintekno karo Cak Adi ku. Lho kate tak gandangi kadung dintekno rek. Mosok kate imbuh. Supir kate ngentekno kok dintekno. Aku ganti uman. Enggak apa-apa bolo dewi. Om Swastiastu. Salam budaya, salam sejahtera kagem panjenengan kemawon. Sugeng rawuh selamat datang kagem sedaya penggemar seni tayub Malang Tengger dan sekitarnya. Ing mriki kula atas nami pramugari Malang Tengger ingkang dados wakilipun keluarga besar Romo Dukun Sukarji. Ngaturaken matur sembah nuwun saged rawuh panjenengan sedaya. Baju pen monggo kita sesarengan tansah memuji syukur wonten ngarsane Gusti ingkang Maha Agung. Awit kita sedaya tasih dipun paring kesehatan, kenikmatan, seger kewarasan. Waktu ingkang berbahagia menika saged rawuh menghadiri undanganipun
Romo Soekardi dalam rangka mangayu bagyo mantu ingkang putri. Sekaligus entas-entas para leluhur. Hadirin sekalian, mugia kaki kemanten ini kemanten sekalian, Mbak Wulan dalam Mahdian yang menjadi raja sehari semalam. Nek kalau mulai winginane 3 hari 3 malam. Akhirnya pun mangayu bagyo membentuk rumah tangga, sangat berbahagia sepanjang hidupnya. Membentuk rumah tangga rukun sejahtera lahir dan batin. Sakinah mawaddah warahmah dados kaki nini sesuai harapan orang tua bersama-sama. Ugi mbon supen Romo Soekardi sakeluarga akhirnya pun ngerawuhaken sedaya ingkang sami rawuh dipun sunumi donga pangestu. Mugi akhirnya pun kagungan hajat tansah pinanggih rahayu saha wilujeng. Sabibaripun kagungan hajat kaparingan sehat rohani, jasmani, ekonomi pikantuk kanugrahaning Gusti. Hadirin sekalian, mbok cupen mbok pilih Romo Soekardi. Anggenipun mangayu bagyo nyediaken tata lenggah kagem panjenengan kirang prasaja. Penghormatan, dedaharan, unjukan, tetedan panggenan kirang nyeceki dumateng selerenipun para undangan. Ing ngriki sedaya para pelandang tengger ingkang dados wakilipun Romo Soekardi nuwun sih agunging samudra pangasami. Akhiripun kanuajan dipun meriakan pagelaran tayub campur sari adi laras midil saking kawasan Pagunungan Bromo Tengger Desa Ngadiwono ingkang dipun pangarsani dening Mas Adi pengendang tayub Malang Jawa Timur. Ing niki sedaya kanca pramugari mangke ingkang mangayu bagyo bagi sampur. Mengingat kanca pelandang kalau wau manungsa biasa padha dayoe. Mungkin wonten kekilapan, kekelintuan kirang angkunipun anggenipun bagi sampur nyuwun pangapunten saagung-agungipun. Hadirin sekalian, wekdal dinten menika tepat malam yang terakhir ingkang dipun rawuhi dulur-dulur kebanyakan saking Malang, ugi saking Tengger sebagai tokoh-tokoh tayub, juga para sesepuh adat, sesepuh budaya, boten jalan sesepuh desa, Bapak perangkat desa Morjo beserta perangkatipun, jajaran BPD, LPMD, Pak RW, Pak RT, tokoh masyarakat juga penggemar tayub sing rawuh. Hadirin sekalian, mungkin dulur-dulur Malang sing nembih datang Tengger istilahipun rumangsa napa nggih beda. Nek nang Malang jam 1 wis mulai. Nek nang Tengger ngenteni upacara niku acara sakral minangka hajatipun Bapak Romo Soekardi, ngapunten. Nanging tidak menutup kemungkinan tayupan ini berlanjut nek Malang maghrib rei, nek Tengger lanjut sampai selesai sampai jam 12 malam. Pramila menika kula selaku perwakilan dari kanca-kanca pelandang Malang Tengger nyuwun sepura. Apa acarane kok molor sampai Yahmini? Niki sebab acara yang inti belum selesai. Sehabis acara inti selesai, upacara adat, upacara sakral sampun paripurna, tayub dimulai. Pramila menika kala wau ingkang rawuh nek acarane cara Tengger sampun dipun data mulai awal. Yang hadir dahulu
sing teko dhisik pun didata semuanya. Mungkin tidak menutup kemungkinan mangke sing barengi Romo Soekardi sebagai sahibul hajat sing duwe gawe dicoplik tokoh-tokoh Malang dipun cuwun mangke barengi. Sabibaripun Romo Soekardi nampi sampur penghormatan dipun barengi sedaya keluarga. Duga sesepuh desa. Mangke dipun dampingi sesepuh tokoh-tokoh Malang Raya. Mantunipun dipun susul para undangan menurut catatanipun pelandang yang sampun standby wonten meja paresmana. Hadirin sekalian, cakap kesempatan atur kula. Mungkin wonten kirang langkungipun kanca pelandang Malang Tengger ingkang dados wakilipun Bapak Romo Soekardi nyuwun pangapunten. Kebiar Taib campur sari langan beso badhe pun widi. Pramila mandhapi pambuka sampur penghormatan. Ingkang dipun aturaken katang kula Mas Felix Chandra kairing kebiaring lambang Surabaya Belandaran Baru ingkang dipun iringi karawitan Adi Laras ngadi wana wedal badhe dipun aturaken. Nuwun matur nuwun.
kota cari pasar minggu dari desa banyak penjualnya dari kota banyak pembelinya ngerelu toro tresno kula mring batu nadyan wujud demong paksi goleki si podang kuning ibu bunga nyanding bisa dadi tombo ora krasan kaluyuran hanggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mideranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang menclok ning apa kekancangan tak rindik saka kadewan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan hello kae tak suwun mbok aja ngeceh
berkokome seleret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon dadi tuwek ora bakal hatiku kekiwang liat yen si podang handudut hati kepranan Nora mendung hatiku tan saya datra tak seranani son pekatku lote gando sesuk awan ning omah wis ora kresan Mas Adi kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng midranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman yen nganti liya kang nyawa kleyang-kleyang tak sawang menclok ning ngebak kekancangan tak rindik saka kaduman sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan hello kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku gombe seleret ireng tak swawang tambah manise ibu bunga yen kelakon dadi tuwek ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang handudut ati kepranan Nora mandung hatiku tan saya datra tak seranani sepikatku lote gando Nggih sampun monggo ingkang nglerehi sedaya waranggana ingkang dipun dampingi sedaya pramugari. Ayo kabeh pelandang sebelah kidul. Pelandang kabeh sebelah kidul.
Separuh lor, separuh wetan, separuh kulon. Separuh. Ayo separuh. Ya untuk Pak Warsono turun dulu. Ah, cek gak ganggu. Lengeling Mas Aris maju. Bakti sungkem marang yang maha suci, kenapolno kekayuhanku iki, lantaran nyekadar kelawan endra, kula nyuwun marang yang maha kuwasa. Warga kula tinabe narubeda, ngelingana wong urip amung satrema. Eling-eling marang mring Gusti, ado syukur saking rahayu sesami. Peladang maju, bekti sungkem marang yang maha suci, kinabulna kegayuanku iki, lantarana nyegadat kelawan indra. Ayo padi kula nuwun marang Kang Maha Kuwasa, kurang loro warga kul tinabe narubeda, ngelingana wong urip amung saderma. Eling-eling marang mring Gusti, ado syukur saged rahayu sesami, bakti sungkem marang yang maha suci, kinapolno kekayuhanku iki, lantaran nyekadar kelawan endra, kula nyuwun marang yang maha kuwasa. Warga kula tinabe narubeda, ngelingana wong urip amung satrema. Eling-eling marang mring Gusti, ado syukur saking rahayu sesami, bakti sungkem marang yang maha suci, kinapulna kegayuanku iki, lantarana nyegadah kelawan indra, kula nuwun marang Kang Maha Kuwasa. Warga kula tinabe narubeda, ngelingana wong urip amung saderma.
taku malang yang mowiku paringono wayu muga betyan kula warga kuyup rukun berkasuara wirid do Gusti kang maha asih mugi kersa ngapunno senange Pancatani nyenyewang tandurane nyambut gawe awak saya senang atine parine lama-lama palawica lanuku sarenane katon subur kabeh tumo lan sarwa tinandur panyuwunku tinapihna saking sambika sing Gusti mugi-mugi lestari widodha saya rekam remi-remi datang rujak kang dadi samoyane kanca tani saka guru tumrap nagarane senenge kanca tani sinawang tandurane nyambut gawe awak saya seneng atine parine lemu-lemu palawija lanuga sarenane katon subur kabeh tuwa lan sarwa tinandur banyunku dinepeno saking sabikala sing Gusti mugi-mugi lestari widodha saya rukun rame-rame gotong royong wis dadi semboyange kanca tani yakti saka guru tumrap negarane Anak pesene bolo sing duwe gawe ya, termasuk Mas Atim, Kampung Atim mewakili ya. Pak Inggi Lurah, anu sampuri.
pring kuning digawe sulingan DNI montang manting peno sing dadi pikiran Timan sigarane terus bangun negarane ya mas salembar godhonge kara salembar godhonge kara kudu sabar lan narima ana cerita rikala jaman semana malawan bersaka suku Madura sing arane Pak Sakira ingkang nama musola tambela nasibe kawula pati mana ana astane sing kuasa ana wangsa mati saya wong nakuda gedeng sami raiku sing dadi marga nganti teka ngorba majiwalan rogo ditinggal lunga Gitar basmati. Mikir ojo nganti kocar kadir ojo salah tafsir mengko kliru kaya mak lampir pancen katon ayu wong liya sing jarang ketemu tapi sing tak takoni Gitar basmati. hatiku ojo nganti kliru ati wong liya pinter ngerayu yen wis urip nelongso mesti kowe apa bojo ayu ditinggal lunga apa kurang sabar bojomu iki wis sabar mikir mbok yo mikir bocah ojo salah tafsir dikira aku
nanu Jare lure ya mas ya suwati Mbok aja lirak-lirik Mbok aja lirak-lirik Lirik wis ana sing duwe kelemben kang atim roti-roti Jaipong mati. Biyen Pak Atem saiki Gitar bass mati. pilih ijen de apa tak kencani Bete ijen Pak Atem timbang loroti kelemben de roti-roti Biyen mas saiki pilih ijen kang atim apa tak kancani Bete ijen mas timbang loroti Mas jari kamu nanu Jare kapung ya mas ya suwek pikir Biyen katone apa saiki kok neko-neko yen tak sama kok ngelake Mas jari elure jari lurik Jare lure ya mas ya suwek Mbok aja lirak-lirik Mbok aja lirak-lirik Sing dilirik wis ana sing duwe kelemben kang ino roti-roti Biyen mas saiki pilih ijen kang sahid apa tak kancani Bete ijen mas timbang loroti kelemben kang atim roti-roti Biyen mas saiki pilih ijen kang ino apa dikancani Bete ijen Pak Atem timbang loroti Adi Laras Kumalah ayo gelang alit Ayo sing duwe ngaduana Adi Laras. Yo. Adi Laras. Wis kelakon samene lawase yo reka sun ketane enake janji yo wong reka kutangane ati segara yo ana posisire sun welas ana watese wedang kopi balong nongko raino bengi yo mung kanggo riko
dalane eman manane o senenge ati ketemune dina mburi gelang alit nong deriti ojo lali tomokane pati tomokane pati. Terima kasih saking Rembal Raja Demit. Terima kasih Mas Supri. Bila wonten kegelintuhan utawi keirangan anggenipun Pak Raja Demit. Kurang diperkenakan dari teman-teman dan saudara. Mohon maaf lahir dan batin. Terima kasih. Nuwun sewu nggih bagi para sinoman nggih mangke lek wonten bolo-bolo Malangan Batu mangke lek pun badhe kondur diaturi nedha riyin kemawon. Nggih. Ngapunten nggih, bolo-bolo Malangan Batu mangke lek badhe kondur kula aturi dahar rumiyin.